lingsem yo sakmono hai cepet lingsem yo yen ke hai mutan sik baleni ayo sik contohnya sik lingsem yen ke mutan lingsem yen ke mutan Ya Allah, jan tinta ning ngene kok suwi men. terus Renang. terus lelah ayo cek contohnya sik tresno tulus nadyan ingku bek asmara Jan tenan. Jan iki yo iso. Heeh, jan iki yo iso.